bakal Majapahit sareng kalih Bu Bumi Bapa Angkasa cikal bakal Madiun nggih. Nggih. Nggih mboten? Nggih. Bu Bumi Bapa Angkasa cikal bakal Madiun. Bareng karo Ibu Bumi Bapa Angkasa Sela Malang lokasi watu, lokasi wedi. Kanggo sirang jamas anak-anak wisata Sela Malang. Ning ora dicaosi dedaharan, ayo mrupuk iki lho, gak caosi dedaharan. Bareng karo Ibu Bumi Bapa Puasa cikal bakal Majapahit, sareng kali Ibu Bumi Bapa Angkasa Lebak Ngining Jabung, sing ditempati Mbah Agung Jabung, Jaya Negara, Rahayu yang Patih Gajah Mada, menawi tindak ampun tebi-tebi Utrawaya Sowan Dewi. Monggo kula aturi pinarak tentang si Gading Gambar Kencana lelenggahan dumateng kalih Mbah Agung Jabung, Prabu Jaya Negara, Prabu Hayamuruk, Mbah Sidomulya, Mbah Sentana Reja, Kaki Semar Badranaya, kiriman Raja Ulung Temenggung saking Tralaya. Pangeran sapu jagat, pangeran sapu angin, pun wonten ingkang kentun kerabat Majapahit lanang wedok cilik gedhe tuwa anak ampun medal saking kecukupan. Kula tutus sederek-sederek niki mboten mawi unjukan menawi kirang prayogine kula mboten ketijawani nggih monggo kula namung sedaya kangge layan, kula namung sedaya kangge pitunjuk. Bek menawa pitunjuk lakon iki kirang prayogi anggen kula pinarak dumateng Yang Patih Gajah Mada kula nyuwun bumi pangapunten. Satripun mati burung Mbah Patih Gajah Mada. Kula aturi dedhaharan. Kula tutus sederek niki caos unjukan caos pasugatan. Sekolah ngetoya anget sepul petak toya petak, sekolah arum toya arum. Arum gandane sedasane putih rupane. Upuse menyan madu ngajeg-jeg kaya sada lanang. Gandane mengambar-ngambar ngebuki para pinisepuh jagat edan jagat kulon, jagat lelur iki. Sumangga yang menawi mboten ngasta ngaten monggo kula pasrahaken dumateng Mbah Patih Gajah Mada. Nek wonten tindak lanjut kula kirang prayogi kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum. Rahayu. Rahayu. Kerwaras. Alhamdulillah kerwaras. Rahayu. Assalamualaikum. Kerwaras. Alhamdulillah. Niki, Mbah. Niki. Rokok niki. Rokok iku sing mangan ora iso. Oh, lah sinten nggih? Ora ana sing mangan. Gak percaya ta? Mboten. Nggih percaya, Mbah. Maksudnya mboten purun berarti tidak rokok, Mbah.
Wah, ini beliau ini katanya sudah dimasuki yang Patih Gajah Mada. Ya, nanti kita tanya-tanya karena beliau katanya sudah masuk sendiri. Ini juru kuncinya, saudaraku. Jadi ini proses untuk menginang katanya. Jadi Mbah Patih Gajah Mada katanya tidak rokok tapi menginang. Nah, selalu dalamkan sholawat, saudaraku. Jadi selalu zikrullah. Amit Mbah nggih, kula pasane mikirin kersane. Niki kali sinten niki, Mbah? Jeneng sira ora mangerteni ya isin iki Patih Gajah Mada dipoyono. Nggih, nggih. Asalipun pundi jenengan, Mbah? Bayang Mada. Mada Lamongan, Mbah. Heeh. Ibundane jenengan sinten namine, Mbah? Putri Andong Sari. Putri Andong Sari. Niku asline tiyang kerajaan napa anu, Mbah? Selir, Mbah. Ibuke yang Patih Gajah Mada. Menginang gitu. Baru tahu pertama ini orang menginang ya. Itu cara nginangnya seperti itu, Mbah ya. Nginang gitu. Boten pahit, Mbah. Boten pahit. Wong panganane kok pahit to, Ngger? Oh, nggih. Jadi yang saat ini boten ngertos, Mbah, ngoten iki, Mbah. Iya wong saiki mangan enak. Nggih, Mbah. Iwak-iwakan. Iwak-iwakan ya. Wak pitik, wak wedhus, wak sapi. Nggih, Mbah. Lah nek jamane mbahmu Patih Gajah Mada panganane ya lombok uyah. Mane kaya mangke niki bener loh seliramu mergo kudu ngerti. Nah, niat kula niki silaturahmi, Mbah. Nggih dereng nate mriki, lah mriki silaturahmi. Nggih mendoakan perjuangane yang Patih Gajah Mada niku luar biasa menyatukan Nusantara. Nanti diambil niku wau kebaikane yang Patih Gajah Mada. Tak aturi wawasan. Nggih. Marak sebo ora tak aturi bondo donya. Tak aturi tuntunan, tak aturi wawasan. Nggih. Pidangetake ngendikane ingsun. Nggih. Ingsun dudu demit, dudu setan. Jalma manungsa. Nggih. Saking urung dilanjut karo Kang Maha Kuwasa. Dincepno nang pusat Majapahit. Engkon bantu putra wayah Majapahit. Engkon bantu jagat sak isine. Nah, sing hati-hati lan waspada. Negaramu ruwet. Nek negara cagake dhewe kok. Dunyane ruwet. Dunyamu Jawa Barat, Jawa Timur, maju adur mundur lebur. Waspada wasita. Beja-bejane sing lali, beja-bejane sing eling. Nek eling akeh slamete. Nek lali akeh cilakane. Wayahe ngunduh tandurane dhewe-dhewe. Nek tandurane wini apik oleh akeh. Ketrima marang Gusti Kang Maha Kuwasa.
Nek tandurane wini Allah masih jengkang-jengkingo ya ora oleh gawe. Ya ora diterima karo Gusti Kang Maha Kuwasa. Ngerti? Sing hati-hati lan waspada donyamu mucuki mung kasih. Mucuki taun iki mung kasih mbuh besok taune tak suwun aja mung kasih dhisik. Ngentenono rejane putra wayah. Sing cilik-cilik sing kemlaratan ya nang oleh karejan. Nang oleh rezeki sing akeh, oleh barokah sing akeh. Apa tujuane anak putu wayah? Marak sebo ngarep pensiun. Ora njaluk bondo donya, njaluk derajat pangkat. Muga-muga wae iso dadi derajat pangkat. Bu derajate gedhe pangkate. Yen kakung kuliahe lancar. Sekolahe lulus, ujiane lulus, ana kegiatan apa-apa lulus. Dadi kakung nomor 1. Dadi kakung dhuwur derajate, gedhe pangkate, ngerti? Nggih, Pak. Nah iya kaya mangkono. Marak sebo ngarep pensiun apa sing bakal kok aturke? Matura tak rungokke, yen ature jeneng sira apik tak lebokke talingan tengen, yen ature jeneng sira ala tak lebokke talingan kiwa. Tak guwak ora kemrusak, tak gembol ora mrongkol. Nek ature jeneng sira apik, tak bantu milih ke banyu kali mancur kaya banyu kendi. Jembar dadane, jero segarane, ombo jangkae. Bagus tindake, lancar rezekine, ngerti? Nggih, Mbak. Iki kula mriki kan asal perintah saking guru kula, Mbak. Guru kula niku beliau Sang Hyang Nur Cahyani Nirwana, Mbak. Alhamdulillah kula murid beliau. Jadi saya aja ada perintah tugas dari beliau. Kenal, Mbak? Beliau Sang Hyang Nur Cahyani Nirwana, Mbak. Baye, Asmane beliau Sang Hyang Nur Cahyani Nirwana, Mbak. perkara ngono kuwi ora usah diuncarake. Dewe-dewe penjalukane, dewe-dewe tujuane, dewe-dewe kekarepane. Masih turune jenderal iku ya dewe-dewe to, Ngger. Kok digembyah-uyah padha asine. Ya ora kenek. Dan niku yang penting zaman teng Batu niki wonten ngendi, Mbak? Pancen papan panggonane nang kene ya mesti nang kene to, Ngger. Berarti mboten teng modul lama mriku, Mbak? Uncat teko kono umur 20 mlebu rene sampai uncat tekan papan panggonane isun sampai temekan kene duduke 20 metune tahun 30. Isih dadi senopati. Nggih. Ora dadi patih. Ngabar ndi iso dadi senopati. Nanti Majapahit balik maneh ning pertapan. Nyuwun kanunggrahan marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Munggah derajatku dhuwur pangkatku iso munggah dadi patih. Ngerti? Aturi wawasan, tak aturi tuntunan. Donyamu besok nek wis dijagat digulung digelar, nek judule Satrio Paningi teko pojok loretan tentrem ayem. Sing dadi cagake donya Ratu Adil. Niku ajeng medal, Mbah. Ya gak ngerti mbuh besok taune mbuh. Jagate pirang taun. Ampun mancine niki, Mbah nggih. Wis wayahe. Mulane Majapahit wayahe tarik kembali. Utang kudu nyaur, milih kudu balekne. Utang pati nyaur pati, utang loro nyaur loro.
Nek utang duwe urung duwe kena semayani. Nek utang siji loro iku nek wis didumuk karo sing poso ora bakal lales. Dicancangno ya medhot, dipalangono ya mlumpat, dikuncenono ya bedal. Mula kudu sing ati-ati lan waspada. Bejo-bejane sing lali, bejo-bejane sing ngiling. Ya ngiling akeh slamete, nek lali akeh cilakane. Mula sing ati-ati lan waspada. Niki pertama kali ditemukan itu kapan, Mbah? Ya suwe. Jenengan sing nyanjangi juru kunci ini pertama lho pripun, Mbah? Juru kunci pertama iku ana di alase sedo. Kedua, ketiga ingsun. Aturi wawasan, sing ati-ati lan waspada. Becik ketitik ala ketara, wong mangan kacang aja adoh karo kulite, ngerti? Nggih. Sing ati-ati. Aturi wawasan. Riyen asintaken, Mbah. Riyen Patih Gajah Mada niku merguru teng Semanggi Jagung lor, Mbah. Teng Tuban. Ya wis ndi-ndi nggon, endi wong kancane kepengin munggah derajate. Ya nang Tuban ya ning ora karu-karuan, kepengin munggah derajate. Dadi senopati. Dadi senopati sumpahe ning Trowulan. Munggah dadi patih sumpahe nang Yabung. Mula sing ati-ati lan waspada. Negaramu mujuki mongkasi. Kudu jembar jadane, jero segarane, ombo jangkae, bagus tindake, lancar rezekine. Ngerti? Lah sing ngerokok niku sinten, Mbah? Negeske nek kei ya ana, nek gak dikei ya gak ana ngono wae. Mbak Liman Raja Ulung. Sing kula sukani, Mbah. Setape Mbak Patih Gajah Mada. Senopati, Mbah nggih. Senopatine yang Patih Gajah Mada. Terus sing ngatur siasat niku kalian niku nggih. Yo yo to, Nggir. Oh, nggih, Mbah. Ora karepku dhewe. Niku wilayahe jenengan berarti luas, Mbah nggih. Sampai Malaya, Kamboja, Mbah nggih. Sampai tekan Dindi. Nggih. Niku armadane kalih kapal, Mbah, berarti, Mbah. Alih kapal perang niku. Ya wis kapal perang, ya wis kapal but, ya wis kapal mabur. Ya jaran putih. Ditugaske cek dadi senopati tumpakane kuda. Cekelane babu runcing. Mboten keris, Mbah. Nek jaman saiki dadi senopati penak. Tumpakane mobil. Oh, mobil. Nggih, Mbah, Fortuner. Cekelane pistol. Gak ndek dhuwit sangoni pimpinan. Nek budal tugas. Nggih. Nek perti senep ning warung. Nyinduk sego soto, sego sate. Nggih, Mbah. Nek jaman dahulu. Nek jaman saiki ya ngono iku. Nek jaman dahulu petuk wit pohong entah jebol pangan pohong entah. Petuk tales entah jebol pangan tales entah. Nggih. Petuk wit wi merambah diduduk pangan wi entah. Ngerti? Nggih, nggih. Perjuangane ingsun. Terus sering tirakat, Mbah nggih. Gak. Kepengin munggah derajate, kepengin kena dihargai, kena kanggo tuntunan rakyate, ya kudu munggah, kudu prihatin to, Nggir. Nggih, nggih. Wong saiki prihatine penak. Wis cukup sakmono, aturi wawasan. Sukani rokok niki, Mbah. Monggo, Mbah. Rasane. Ora doyan. Oh, gak doyan. Kok wae Ki Liman Raja Ulung. Kula ajeng diarep kalih Ki Liman nggih. Raja Ulung.
Syukur sakmono aku balik. Nggih, nggih. Sing hati-hati lan waspada. Becik ketitik ala ketara. Sapa tindak salah bakal seleh. Sapa tindak angkala murka gampang cilaka, ngerti? Nggih, nggih. Sing hati-hati lan Nggih. waspada. Nggih. Kudu sabar nrimo pandume Kang Maha Kuwasa. Nggih, monggo Mbah Liman. Nah, cukup sakmono aku balik. Nggih. Tak paringi donga selamat, budal selamat, mulai Nggih. selamat. Amin. Ayem tentrem tegeniman panjang umure. Amin, amin, Mbah. Sedih bae cak. Mbah. Oh, kuwi cek bae. Enak cengole to, Pak. Aku buak kabeh, Pak. Demit-demite buak kabeh, Pak. Duwite bae kabeh, Mbah. Demite buak kabeh. Heeh. Demi iki ning awake dhewe. Heeh. Setan ning awake dhewe. Heeh. Dibuaki, Mbah. Hati-hati lan waspada. Becik ketitik ala ketara. Sapa nindakake salah bakal seleh. Sapa nindakake angkara murka bakal cilaka. Aturi wawasan, sing hati-hati lan waspada. Nuwun, Mbah. Sabar nrimo. Putune, Mbah. Didongakno, Mbah. Iku wayahe, Mbak. Pas kemeng ya. Tengah hari. Cukup. Cukup. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Assalamualaikum. wabarakatuh. Rahayu, Mbah. Lahyu. Digeng wayas. Assalamualaikum, Mbak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Talang. Assalamualaikum, Mbak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum talang. Sing hati-hati, waspada. Niki sinten niki? Jaluk udut. Oh, nggih. Nah, iki. Iki jautut tenan iki. Iki Mbah Ulung sinten? Liman lodo ulung. Nggih, Mbah Liman nggih. Mbah Liman wonten mawon. Disemetke. Kalian no, ya. Kakek wawasan. Aku wawasan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, syukur, Mbah. Subhanallah. Alhamdulillah, saudaraku. Ini agak sedikit. Alhamdulillah. Ya, tadi Nikmat, kan nikmat. mantep. Udute dalem tupen, Dalung tepel. Nggih. dalume landep pikirane, landep perbuatane, jembal dadane, delu segalane. Amin. Ambo jangkae keledekine ngono ya, Ngel. Nggih, Mbak. Jos. Ya, dalung tepel. Nikmat. Ngono, Mbak nggih, saose. Mantep. Mantep. Sayang kopinya gak enak. Betul sam kopi, Mas? Alhamdulillah kopi telah. Ya Allah, nanti kelihatan putih bah, jangan kok ngamping mawon. Kilin, Nen, kilin. kilin. Keliling. Biasanya Pak Dewa sinten. Jengkelangan. Ala kurang hati-hatine ya tibon. Blenger mawon lah. Betul lambe abang wae kok. Biar dialog sama bapak saya aja. Jos. Alhamdulillah. Urip kok degayangan, Mbak ya. Bahagia pokoknya. Mbah Liman do. Mantep. Mantap.
Wis ora usah angel-angel, yang penting ngendi krungu. Lho, nikmate ngene. Apa yang kita syukuri, nah, nikmat apa yang kita syukuri ya. Nikmat mana yang kau dustakan? Nah, ngono lho Mas. Seger, jos. Nah, Sowane ning asan iki modo apa tujuane? kula nggih silaturahim, Mbah, nggih. Silat lakin. Lakin. Silaturahim. Lah panjenengan iku sinten, Mbah? Ingsun limang lodo ulung, Liman Raja Ulung. tetapi kakek modo. Oh, ngoten, Mbah. Zaman dahulu lewange jadi senopati. Oh, nggih. Jadi senopati, Jadi sampai sak mriki nggih. ulung kurang bejane awak. Nek dadi senopati nek ora kecekeng musuh ya guateng. Guateng ingsun karo sliramu. Ngoten nggih. Saiki ya guateng sliramu. Kecekeng musuh dilangket dipuki. Oh, ngoten, Mbah. Tapi namine perjuangan nggih. Ayon wong bedoang wani mati, wani lolo, wani lesu, wani walek. Nek waleke lumpala mesti. Para mesti. Nek enake ya lumpala mesti, nek lolone mesti. Nggih, Mbah, nggih. Sedaya ingkang kangge perjuangan anak putu nggih, nggih. Putra wayah. Saiki enak dadi senopati tumpakane mobil. Nah, nggih. Cekengane pistun. Dikinge cepatuan. Nek ganti wit tangongi pimpingang. Nggih. Pelute tenep ning walung, Walung. induk tego toto, tego tate. Nah, Lah nek zamane ingsun senopati beduang munggah gunung temulun julang. oh, ngoten, Mbah. Ora dicangongi, Untuk menyatukan Nusantara itu ya, Pak. disangongi babu luncing. Timpak malih, Mbah. Jarum super hu. Alhamdulillah loh. Sampai tahu wiring-wiring aja saking nikmati. Nikmat mana yang kau dustakan? Ngene kok ranyang. Nah, nggih, Mbah. Wong saiki digawe kepenak mboten enten syukure, Mbah, nggih. Saiki dadi senopati enak. Enak. Tumpakane mobil cekengane pistun. Ya, nggih. Gak duwe ngongi pimpingang. Nggih. Pelute tenep ning walung, induk tego toto, tego tate. Lah nek zamane ingsun kalau Mbah Mupatih gadah modo tumpakane kuda, cekengane babu luncing. Nggih. Nggih ngeten lho, Mbah. Ngapunten panjenengan riyen niku asale saking pundi, Pak? Saking tlatah pundi? Ya tlatah Mojopahit, Nggel. Oh, ngoten. Mboten anu. Celak kali modo mriko napa babat ngoten mboten. Ya ceket dono, lah ceket ya ora dadi to, Oh, Nggel. ngoten. Senopati gobok. Pilihane napa mboten turangga to, Mbah? Tulangga ki ya kuda. Sudah. Kudane putih. Oke. Nek Mbah Patih gadah modo, nek ingsun kudane abang. Oh. Nek Mbah Patih gadah modo wong anake wong duwe. Ngoten. Mbah. Lah ku anake endang-endang kebalatan yo kecepit watu ali cemempet. Ora canak ora kadang. Niku saking anu jenengan mawon. Asline nggih tiyang ningrat. Tiyang ningrat kan tiyang pinunjul nek mboten tiyang pinunjul kan mboten dados wakile beliau kan ngoten apa. Patih Gajah Mada kan. Kecekeng musuh dilangket ning Gelebang Thailand. Dilangket dipuki. Ditakongi ayo Mojopahit endi rajane dudono. Engko nek kok dudono tak ulipi, tak tuki. Jenengan tuke. 10 20 dadi 20 nek gugul ning Palagan belani negara Mojopahit. Belani putra wayah Mojopahit. Ora tik mikir malik-malik. Nggih. Wis karyawane molo, Bang. Nek ditanyai gak
nek ditakongi gak gelem cemaul, gak gelem duduhno, bibire dicandak, bibire candak slek, disil-sel. Oh, ngoten. Takongine, ditakongi gak gelem nyauli. Kon duduhno Majapahit ra gelem. Gigike Bang diciciki, gigike diciciki entek. Ngoten, Pak. Wis Nek cara sakniki gak melanggar HAM, Pak. ditanyai neh. Tanya malih. Ditakongi bolak-balik donya Majapahit kok ndi? Ning aku gak nyauli. Ning. Kok dibunuh Patih Gajah Mada dipoyono. Nah, Nggih. Bang, cetape mala. Ditanyai bolak-balik duduhna kon duduhna donya Majapahit gak gelem. Kok nek diduduhna tak bului sak igale semelongko. Semongko. Ning aku gak gelem. Gak gelem. Nah, gak gelem medi. Medi dadi senopati ku medi. Nggih. Medi Patih Gajah Mada dipoyono. Nggih. Wis, Berarti tasik sambriki tasik nggih, Pak. Harta amanah niku tasik. ditanyai maneh setape mala. Bang, nek ditakongi gak gelem duduhna donya Majapahit, lidahe dilelu dipedhotel. Terus petuk kucing condro mawa ingong-ingonge njeng ibu latu. Dipucuk-pucuk anu ilate templekno. To ngomong ta iki. Mboten saged ngomong ya. Nyelek ngomong wong ilate putun. Nah, nggih ngoten. Mulane wong tak iki enak. Enak tapi gak lo bangcane. Nah, niku. Gak lo bangtane. Bangtane lolo lah gak ngerti. Nggih. Dirokoki maneh, Pak. Nah. Nyantai mawon, Pak. Nyantai. Zaman dahulu Solo. Jadi senopati Solo. Tirakat ya. Gak tirakat. Mangan tego toto, tego tate. Wong jadi senopati lah tirakat lah ya. Ora petuk musuh tonggel. Pedhot dalan, Pak. Nah iso. Zamane napa tulisan, Pak? Babu luncing. Tumpakane kuda. Ronggo niku mau nggih. Nek wis tumpakane kuda. Cekengane babu luncing. Petuk wit pohung jebol pohung tah pangang tah. Petuk tales jebol pangang tales tah. Petuk wit wi merambat diduduk pangang wintah. Solo nek jaman saiki enak nggih dadi senopati. Mobin. Tumpakane mobil, cekengane piston, cikinge lah kepok lemah, dicanggungi bimbingang, kerja cenep ning walung, induk tego toto, tego tate, udute nomor 3, ombene cucu sing nomor jos. Udut malih, Mbak, udut malih. Anjen zamannya sudah berubah ya. Sampun berubah daya zamannya, Mbak. Ya. Saiki jaman edan. Zaman edan, Mbak. Jaman edan. Nek gak edan gak keduman. Ngerti? Keduman apa, Mbak? Ya sak senenge. Keduman bondo donya ya apik. Keduman wong ayu ya apik. Saiki ono. Wong sugih dadi unggah derajate ya kepengin. Wong ora duwe dadi enak ya akeh. Ya ta lah. Nggih, Mbak. Mulane saiki sing ati-ati lan waspada. Becik ketitik ala ketara. Sapa nindakake ala mesti bakal cilaka. Sapa nindakake cengkala ya. La dawa umure. Mulane sing ati-ati lan waspada.
Sowan ngalasane ke modo ora tak palingi bondo donya. Ora dipalingi bondo donya gawe. Dipalingi cegeng walas ayem tentrem. Jembah dadane jelo segalane. Demah lipa lo dinawi. Ono gobok. Putrane pinten panjenengan? Aku lagi duwe garwa kok. Oh, mboten gagal. Wong beduang ya ora duwe garwa. Lah nek tak iki beduang ya garwane ya akeh ngono. Niki Mbah, kula udut malih Mbah. Iki ae wis walek. Katuri wawasan. Nggih. Nyambut gawe sak oleh titik matur nuwun. Oleh akeh matur nuwun. Nggih. Disyukuri mawon Mbah. Disyukuri. Nek oleh akeh ini jembut gawe ini tunggah sak pelablik. Nggih. Jembut gawe kalau koncoe wis dipalingi bayaran kalau pimpingane duwini nggan titik. Cuk nek bayarane tak putusi jalene. Mulane nek wong wis tata usahane lancar aja gampang kena lamise lesan, aja gampang kena legine madu. Wong ngemut madu nek legi emang dilepeh. Ngoten Mbah. Wong melas asih lambene lesan, lesane iki geroh. Mas, nyambut gawe sampean lancar aku mbok melu. Melu jemput gawe. Nek perlu lulusane gawe bunci aku ya gelem. So nek oleh rezeki ayo dipangang. Ya toh? Dalem wis oleh rezeki pisan didum pindho dipangang ping 3 diterima ping 4 diterima ping 5 diterima ping 6 pitik gak doyan wik. Nggih. Huyane jagung payi bias. Niki ngapunten Mbah kula tanglet jenengan mau kok uluk salam iki napa pun muslim? Nek tak kok aja akeh-akeh. Siji loro nek pancene slilamu madhep-mantep unggul julitmu, dhuwur derajatmu, gedhe pangkatmu. Ngerti? Nggih. Wong modho pae iki ora kena gawe sembarangan. Tak bantu milih ke banyu kali, mancul kaya banyu kendi. Tak culne silai tak gondeni buntute. Obat kapita kaya tapa ula angin kena lala kena pati. Yen lala nang oleh tombo yen susah oleh kanunggahan. Ayem tentrem tugas sak tugas sing ati-ati lan waspada. Hahaha. Encos, nikmat. Nikmat. Malih Mbah, kula semerke. Enggak. Kut. Hmm? Nek wis kondol kek modo kondol udute dalan kono kok tak gene kelin. Ngoten nggih. Oh, nggih. Ya iya no. Niki ten mriki ya. Udut sing utuh utinan. Utinan iki. Nggih kula semete mawon. Ora. Sing utuh. Ada. Kian kono. Ben wis kalong. Ora tak ada utuh ngono. Sing wis sisane tak lolo kok. Kayak ngono. Kok tak gawe nikilin. Isun Mas Anggili nek kelin ning papang panggonane jeneng Sila. Keliling. Tak nganangan keling. Damel keliling ngoten. Oh ngoten. Engko nek aku keliling nek mambu jalum ya 5 rada ulung. Nek mambu suluh mbako Mbak Patih Gajah Mada. Ngerti? Nggih, nggih. Mlene lagawa apa-apa gobok. Apa Mbah nggih, pancen ora ngerti. Wong bodho Ya lah apa
apa. Ha nggih. Wong anak putune iki Tak bodho-bodho. palingi sabar. Tak palingi nrimo. Ayem, tentrem, jegeng wayas. Nggih. Jembal dadane jelo segalane ambo jangkae. Nggih. Bagus kelakuane, lancar rezekine, ayu bojone jet. Dirokoki malih. Ndak, Ndak. Timpak malih. Lah. Nikmat. Jos. mantep. Ngene kok ranyang, Mbak ya. Ngene kok ranyang. Nyang ya karepe, lanyang ya karepe. Pancen padha ndaut, Mbak. Padha jembut gawe dhewe-dhewe. Ngono lho, Mbak. Mari padha nyambut gawe. Jembut gawe. Nggih, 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 Mbak. Ha. Ah, iki lho ilate, Mbak. Padha jembut gawe. Tak gegeng tak kempik nek jembut gawe sing ati-ati lan waspada. Betik ketitik ala ketara. Iya, Mbak. Cuk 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 mo. Ngembolo akeh. Cuk mau ngembolo nemplek watu, nemplek kayu. Nek jembut gawe oleh cak itik matur nuwun, oleh akeh matur nuwun. Jembut gawe ke jamang yamono yamene gak oleh-oleh ya, gawe tuku mobil. Nglesah terus, lali mangan, lali anak, lali bojo, lali omah. Mikir terus. Kok nek wis mikir terus regane kasar lolo. Kok nek lolo lah kena ditambangi. Negak pikire dhewe. Nggih, Mbak. Ono tak gandani. Iya. Bocah kok lan Jawa. Lah iya. Ora Jawa bas. Lan Jawa bas. Piye putune Mbak iki sang? Gak gawa, gawa. Isine kok mau ngrokok tok. Sing hati-hati, sing dadi pejabat-pejabat, sing dadi Pak Lurah sak tulute, moga-moga tugas iso ngomong anak kawulane. Muga-muga amanah, Mbak ya. Nek kawulane cicah jamang cak iki nek jalene nek dadi lurah. Aku pengen dadi lurah, Mbah. Kok nek iso dadi lurah. Nek ngedak layate pakai tali padek. Pada zaman riyen mboten enten pajak, Mbak. Ditalik nyalik pajak. Aku sapa? Wong jenenge dhewe lalu gak wong gobok. Ya toh? Nggih. Mulane sing hati-hati lan waspada. Tak bantu milika banyu kali mancul kaya banyu kendi. Tak lewangi nyuwun karo Gustimu Kang Maha Kuwasa. Sabar nrimo ayem tentrem tegeng imang bandang umure. Ngerti? Nggih, Mbak. Ayo ngono. Wong pinter ngono. Gak gobok. Gak goblok. Karo anak putune ora ngerti, Mbak ya. Iki putune sapa? Ora ngerti karo putune. Ayo putune sing duwe anak ngono. Iki anake sapa? Karo anake Ya anake bapake karo ibuke. Ah, ngoten to ya. Ayo no. Masa nek anake bapake tok engko dilebokne surat kelabal. Surat kabar. Ah iya. Kayak si Cuto bayi. Sing hati-hati lan waspada. Nggih, Mbak, nggih. Negaramu jagat digulung. Besok nek digulung sak rokok gedene digelal. Ana judule Satria Paningit ke pojok letan. Ayem tentrem. Sing dadi cagake donya latu ati. Mulane sing waspada sing waskita. Ki wayahe ngunduh tandolane dhewe-dhewe. Nek tandolane wine apik oleh akeh. Nek tandolane wine ala gak oleh gawe. Ngerti? Nggih, Mbak. Mbok njaluk sampe jambul wanen nek tandolane wine ala ya gak oleh gawe, nggih. Nggih, nggih. Sing hati-hati lan waspada. Becik ketitik ala ketara sapa kang nindakake salah bakang seleh. Sapa nindakake angkara murka nek tindake mesti bakal cilaka.
nek nek Angkara. angkara mulka nek tindake bagus ya bagus. Apa laksana Jawa kan? Hah? Apa laksana Jawa? Lah lerti Macaraka. wis cukup sakmono Nggih, Mbah. ora usah lame-lame, Nggih, nggih. ora usah macem-macem sing ditakokke ngene ya. Nggih, nggih. Pokoke wis tekan Majapahit Nggih. dibantu milika banyu kali mancur kaya banyu kendi. Sing hati-hati lan waspada. Becik ketitik ala ketala. Bejo-bejane sing eling, bejo-bejane sing lali. Nek lali akeh cilakane, nek eling akeh cameke. Ngerti ta lah? Nggih, Mbah. Ah kaya ngono kuwi. Satu liwah wawacan. Kawasan. Dombeng. Nggih. Nek udut kene gak iso nek kene iso. Saged. Kang kene disirit sel. Gigike dintekno. Nggih, Mbah. Gigike dintekno. Ulang ngajal musuh. Kula malah entek kabeh, Mas. Hah? Kula aman. Malah betul gak ada untu. Gawe untu. Nggih. Gak duwe Mbak. Betul gak ada untu, telas daya. Lah Gusti Allah sing ngentekke. Nggih. Gusti Allah itu tunjukane ngono kuwi. Sesuto kae entekne untuke. Sing penting seger waras, Mbak ya. Sing tegeng bayar sayem tentrem. Awet oleh momong putra lan garwa. Awet oleh momong anak, putu. Jos dirokene. Nikmat. Wis cukup sakmono aku balik. Nggih, Mbak. Ceneng-cenengku cenek. Nggih. Cenek. Senep. Nah, Nggih pun senep. bunga-bunga engko Susah. ditulah. Saiki waspada waskita sing hati-hati lan waspada. Negarane donyane luwek. Cagake ana dhewe negara tak bantune, cagake negara aja sampe doyong. Nek doyong lah kenek kanggo gandonan kaya selilamu. Nek lubuh lah kenek kanggo teken kaya selilamu. Leti ta lah. Nggih. Mula sing hati-hati lan waspada cukup sakmono aku balik. Nggih. Sabar nrimo ayem tentrem. Nggih. Udute engko sing ijik kaen kono ya. Nggih. Ku tak gene kelin. Kelin. Keliling insyaallah. Kelin. Keliling. Lilin. Ah, Keliling. Keliling. kelin kok. Oh, liling. Nggo ronda. Gawe yonda. Ronda. Ayo keliling. Yonda ya. Ya, ronda. Yonda. Becik ketitik ala ketala, tindak salah bakal seleh, tindak angkal murka gampang cilaka cukup sakmono aku balik ya nggel. Nggih. Tak dongakne sama Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pijetine, Mbak. Nah, iki demite ben buake kabeh. Ya, pijeti, Mbak. Nah. Gantian. Kong mijeki engko dibului. Bulu itu tetep bulu, Mbak. Hah? Oh enak, Mbak. Ini rasa, Mbak, jenengan, Mbak. Hah? Rasa niki, Mbak. Iya, Cok. Lah iki kok sik rasa. Yo, Cok. Rasa. Mbah. Tegeng wayas. Ayem tentrem, tegeng imange bentang mulih ya nggel. Sing hati-hati lan waspada. Cek nong ngehane dhuwur paga. Digayu alon-alon nek kakon, genah-genah nek plenah. Leti waspada waskita sabar nrimo pandume Kang Maha Kuwaca. Wanita kudu wani nata dirine, kudu wani nata pribadine, kudu wani nata garwa lan putra. Ya to lah. Sing hati-hati lan waspada. Ngono ya. Atu balik ya. Paling donga camek ya. Nggih. Cumang camek.
Suman sumun selamat. Jembah dadane jaluk segalane. Ambo jangkae nyambut gawe sing hati-hati lan waspada. Tak kempik-kempik sing hati-hati lan waspada. Nek jembut gawe assalamualaikum. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Jadi saudaraku, kita harus mengambil hikmah dan pelajaran atas kejadian ini. Jadi diambil sisi positifnya, yang buruk dibuang jauh-jauh. Jadi di dunia gaib itu banyak sekali tipuan. Mari kita simak. Nah ini saudaraku, ini ada tempat ini ada fotonya, lukisan foto. Ini kayak sosok beliau yang Fatih Gajah Mada. Jadi seperti tadi saudaraku, jadi kita harus mencerna dengan baik. Semoga ini tadi bisa menambah keimanan dan ketakwaan kita pada Allah, dan kita bisa mengambil hikmah dan pelajaran atas kejadian ini tadi. Jadi karena ini seperti ini, nanti kita rundingan dulu. Kalau kita bisa ungkap secara Assalamualaikum ya kita nanti bisa medium. Kalau tidak ya karena sudah diyakini banyak sekali orang, dan tempat ini memang energinya luar biasa. Negatifnya maksudnya dipakai untuk pesugihan juga, karena langsung pengap tadi rasanya. Jadi seperti itu tadi saudaraku, terima kasih. Kami pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.